jam. Durasi 3 jam. Enggak bawa power bank. Baterainya tinggal 23%. Enggak apa-apa, kalau udah habis aku pulang. Nanti aku liputan lagi. Aku liputan lagi nanti. Oh, power bankku ya, power bankku dibawa temanku di angkringan sono. Jadi minta maaf kalau baterai habis, bisa nonton live di grup sebelah ya. Aku nyun ngapro sing akeh-akeh ya. Tapi cek suwi kok ketoke sak jam meneh iki. Lah ora kuat ta iki. Motore ora ning mburi motore ra popo. Rangke ki aman, motore ki aman. Wong ler iki apik kabeh wong. Semuanya wong kok eksak Jawa Tengah iki apik kabeh. Puncak kebakaran iki pusat iki seko kebakaran iki seko ndi jenenge? Iki aku pak ngene Pak Tomadan iki. Seko pojok mburi cepak PLN iki. Gara-garanya ini pun iki aku nimpin bateriku 1 jam lagi ini di tokonya Sidol Sidol udah terbakar semuanya seko bar isak mas ketoknya bar isak ketoknya entek kabeh bukan dudur entek kabeh rampang tapi Iwan diambil gambar di pos di atas lagi. HP ku elek mas, HP ku kentang, HP Infinix. Awas kas gurimu dua. Yo isone tuku kuwi. Wes, arek rene meneng iki. Iso ka? Iso. Wes diporake mawon, Pak. Diporake mawon, Pak. Kocok. Kocok. Wes kocone diporake mawon, Pak. Ben banjir, ben banjir, ben banjir. Duit itu kok pengapa ji? Isini ngerti dewe lagi kelambi tok gini gini. Yang kebakaran kelambi tok ini. Toko si Doel gini. Kebakaran toko si Doel udah habis. Udah. Tapi barangnya wis diselamatke sebagian. 80% toko si Doel diselamatkan. Sing sabar wis 24 tahun Mas Junar Mas Juni sing sabar nggih dereng rezekine malih muga-muga oleh rezeki di lain hari amin ya rabbal alamin selawatan la ilaha illallah Muhammadar rasulullah.
Muhammadur Rasulullah. Sadiqul Aminah. Astaghfirullah. Rabbal Baraya. Astaghfirullah. Eh, piye carane miring kiki aku ora ngerti iki. Oh, ngapurane ora iso dimiringke HP-ne. HP-ne ora iso tak miringke soalnya pemberitahuannya tidak bisa dimiringkan saat live. Ngecek